wa illa fi nafli safarin lan angin ing dalem sholat lunguni ilang ing dalem sholat sunnati lelungan mubahin kan diwenangakan. Tapi bagi sinten liko sidi mahalin kedua wong sina jopa anggonan muayyanin kan ditertentuakan. Fayajuzu mengkawenang an-naflu opo ngakoni sholat sunat rakiban hali wong sing numpak. Wa masyian lan hali wong sing melaku fihi fis safar. Jadi bagi tiang sing musafir dong, penting safarin opo mu, mubah, tujuannya wis jelas, niki kena ngelakoni sholat sunat kali numpak, kali melampah. Walau kosiron senajan anane safar, iku kosiron iku pendek. Walaupun safare mboten dugi marhalatul kos, masafatul kos, kosri. Kue lungo, oke ini dok lumajang dong. Sholat sunat, nak dur sepeda motormu boleh mboten? Boleh. Karo melaku boleh mboten? Boleh. Kala na'am yubanir jari wa illa fi nafli safarin. Yustaratu dan syaratakan ayakuna apa yang itu ono apa maksiduhu panggonan sing disejo iku wong ala masafatin iku ingatasi masafah jarak layus ma'ukak ora dirung apa an-nida'u apa adhan. Jadi tujuannya ini nak kali balat ini ayakuna maksiduhu perkara sing dituju panggonan sejane ala masafatin iku ingatasi masafah la yusma'u kang ora dirungu opo an-nida'u opo adhan mimbaladihi sangking balate iki nidak kena balate musafir atau baladun nidak. Jadi walaupun kena teng masafah sing pendek, tapi syaratnya dong tujuan ini ala masafatin la yusma'un nida' min baladihi bi syurutihi kelawan pira-pira syarate an nida' al muqarrarati kang ditetepaken fil jum'ati ing dalam al jum'ah. Begitu ya. Jadi gak kudu wadah, pokoke sekirane upamane wong Jum'an iki nek adzan kok ana gak dirungono apa adzan. Adzani wis ya Allah aku nantuk wa haro jalan kejobo bil mubahi kelawan mubah apa safarul maksiati lunga maksiat. Nah lunga maksiat mboten kene ninggal kiblat ya. Fala yajuzu mongko ora wenang apa tarkul kiblati ninggal kiblat fin nafli ing dalam sholat sunat li abikin kete wong sing minggat wa musafirin lan wong sing lunga alaihi kang iku ing atase musafir tainun utai utang halun kang kontan kodirun kang kuoso alaihi ngatasi nyawriden min khairi izni da ini sang tanpa izini wong sing paring utangan iku mau musafir sing alaihi tainun halun iku. Ola jadi nak ono wong sholat sunat tapi di negi wongnya dulu pemerkannya minggat atau di negi musafir tapi gada kada utang tanpa njaluk izin kerinting ini wong sing utangi nggih dene mampu utang wis hal ya wis wis wajib jadi wong lunga jong nak diutang wong diutang kok terus lunga utangi hal sing ora disebut waktu ini termasuk hal jong halan tasdid ana wong diutang kok terus lunga tanpa izin saking sinten sing utang iku dosane ke apa safare lunga mboten safare lunga safare dosa mboten ah apa nggih berarti engko kena nglakoni salat sunat kalih mlampah mboten ah nggih wajib lan wajib ala masyin ing atase wong sing mlaku itmamu ruku'in apa nyempur ar ruku' wa sujudin lan sujud. Bener gambae boleh jalan, boleh gak menghadap kiblat, tapi nak pas ruku' lan pas sujud kudu dilakoni kanthi sempur. Gak oleh karo jalan li suhulati zalik
Krono gambange mengkul-mengkono itmami ma zukir alaihi ingatasi iku masya. Masya Allah. Wa ala rakibin lan iku ingatasi wong sing numpak imaun utawi isyarah bihima kelawan rukuk lan sujud wa ala rakibin lan iku ing atas wong sing numpak ima unuta isyara bihi maka rukuk lan sujud nggih lan nak bagi wong sing apa jenenge numpak numpak kendaraan numpak iki ya nak pas rukuk kali sujud kali napa i isyara pun nggih wastiqbalun lan madep ngatof tenggene ay wa yajibu ala masyin apa istiqbalun lan madhep kiblat fi hima fi rukuk was sujud wa fi taharrumin lan indal takbiratul ihram. Jadi salat sing kaya wau kena dilakoni kan jarene ora madhep napa kok madhep apa jeng kiblat. Tapi nak bagi tiang sing masih melampah niki wajib ya mbak e istiqbal madhep kiblat. Ya Allah ya Rabb. Duh. Oh iya, jangan aku eling. Ya. Iki orang desa ini. Tit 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 tit. Ya wis iki eling mai. Tapi ora muni, ana mati tau-tau. Ya wis, ini terus terus dulu dulu. Kala sampai itu ngantuk. Wastiqbalun lan madhep fihima ing dalem ngantuk gak ro tulis nang. Rukuk lan sujud wa fi taharrumin lan ing dalam takbiratul ihram. Jadi nek wong niki melampah to, ya iku kok rukuk lan sujude kudu sempurna lan wajib madhep kiblat ketika rukuk lan sujud lan ketika takbiratul ihram. Jadi oleh melakukan nek pas ngadeg, ya nek rukuk sujud kedah napa? Kedah sempurna. Ya, mungkin fatrumen iki enake apa diwaca Saban gak usah mulai ngatamno iki ya. Nah guys, kita maiki sampean ngaji duhur itu ya, miskatul masopir untuk ake ya, setuju oke, badan enggak, masih jawab belas ini sih tau, enggak buat tenang banget anak mau ngaji ini, tapi kok tanda tangan kabeno aku poso saya kembali dari tanda tangan kata takzir kala wastik balon kutu tanda tangan jadi nanti sing jemput sopo tak omongi diwi sitok sitok orang ini kutu gak ada sing jemput gak ada mulai diwi bener kata calanang maka ini kutu tanggung jawab sekat abe sekali mulai abe bahas ini gak ngantuk wastik balon fihima wa fi taharrumin kasa boleh tuh males boleh aku lho ora boleh nak sedang wastiqbalun lan madhep kiblat fihima ing dalam rukuk lan sujud wa fi taharrumin lan ing dalam takbiratul ihram wa julusin lan ing dalam lungguh baina sajdatain ing dalam antaraning sujud loro. Fala yamshi mongkora kena melaku sopo wong illa fil qiyami ani ing dalam ngadek wal iktidal lan iktidal wa tasyahud lan tasyahud wa salam lan salam lo. Jadi kingenge melampah ini kecuali apa pas napa ngadek mawon iktidal tasyahud napa sah salam lintune niku kudu ora wa yahrum lan haram inhirafuhu apa menggo iku wong anistikbali sobi maksidi sing ngadepi arah-arah panggonan tujuane iku wong amidan hale wong sing jarang aliman hale wong sing wero muhtaran hale wong sing milih illa ilal qiblati angin maring kiblat lho telan. Jadi upamane sampean tujuane mriko yo mlaku wis gak apa-apa kan tadi tapi nak kemenggok tapi menggok mboten teng arah kiblat niki hukumnya pun badan badan angsal, gak boleh. Wa yustarotu lantin syaratakan opo tarku fi'lin ninggal penggawean kathirin kang agah
ka adwin kaya dini melayu wa tahriki rijlin lan ngopang-ngopang sikil bila hajatin kelawan tanpa hajat. Gak boleh ya ana fi'lun kasir bin kok melayu ngopang-ngopang sikil karena ora ana hajat. Wa tarku ta'ammudi wa inajisin lan disyarat namanya ninggal najongi teki najis walau ya bisa senajan anin najis iku garing. Badan bareng sengaja ngiteki najis gak boleh walaupun najisnya kering. Wa in amma senajan ngeratani opo najis at-tariqo ing dalan wala yadurulan orang bahayani wat uya bisin opo ngiteki najis sing garing khotoan krono luput. Dan upamane gak sengaja ngiteki sing garing badan opo-opo wala yukallafu lan ora diperti-perti sapa masin wong sing mlaku at-tahaffudzu ing jaga to ngreksa anhu saking iku nah najis wis wajib lan wajib al-istiqbalu apa madhep kiblat fin nafli ing dalam salat sunat li raqibi safinatin kedhi wong sing numpak perahu tapi kudune ghairi mallahin kang ora nakoda sing ora bakal nyetir lho cok. Wa lam lan wara sira aidan kelawan maneh annahu ing sune kelakuan iku yashtaratu iku disyarat no fi sihhati sholati ing dalam saya sholat apa sing disyaratakan al ilmu apa waruh bi fardiyati sholati iklan kefardhonane sholat. Syarate meneh kudu ngerti nak sholate fardhu falau jahila mukallamun ora waruh sapa wong fardiyata asli sholati ing kefardhonane asal kaya iku sholat au sholatihi atau kefardhonane sholate wong allati syaru'a kang tumandang sapa wong fiha ing dalam lati sholat lam tasikha mongko rasah apa sholat kama kaya keterangan fil majmu'i kang tetep ing dalam kitab majmu' war raudhati lan kitab raudhah. Ngeten. Jadi mboten bareng nggih nek ana wong kok ora ngerti nek salat sing dilakoni iku fardu atau ora ngerti kabeh salat iku fardu. Salat lima waktu lho, Jong, kabeh fardu. Gak ngerti ndekne. Piye saiki? Salat sana mboten mboten sah. Dadi kudu ngerti nek salat iku napa fardu. Wa tamyizu furudiha lan disyarat non nabi tak no pira-pira fardu ni salat min sunaniha sane pira-pira kesunatane salat. Naam yo bener jare mengko nongono disyarat nopo ngoten niku ini tako dalam nekono sapa amiyu sapa awam wong bodho awil alimu atau wong sing alim alal aujahi ing atase kol sing luwih nyocoki wajah al kul wa aa ini tako dal amiyu awil alimu alal aujah al kula ing kabeh al kula ing kabeh diitikon no fardhon ing fardhu sahat mongko sapa salat au sunatan atau diitikon ing sunat fala mongko rasah. Jadi nak ono wong awam jong nekot no nak kuabe penggawean ting solat iku wajib. Sana badan sah. Tapi nak walian kuabe sunat badan sah. Wal ilmu bi kaifiyatiha lan meneh syarate lan disyarat nak apa weruh kelawan kaifiyai iku solat. Partikele solat al anri kang bakal teko. Apa bayanuha penjelasannya kaifiyah qariban halib arek insyaallah taala lamun ngrasakaken sapa Allah taala mbeh tuki mriki.